Yo yo, benih so isa-isane kae. Lapor ket kabeh metu saene. Kok wis panas iki. Ngono wong turu ora mbok buka lho. Lah arep buka ora wani. Awanan kok ngene kok. Ngarep wis panas iki kok ngene lho, turu ya ora buka keturunan kene iki. Lah ora wani arep buka. Sarapane semantang dong. Ya urung lah iki lho isa-isa. Tak arep sik golekne anu jemuk napa kuwi. Arep karo tambang. Ya. Seneni ora dibuka, wis seneni. Peto, lek Yo yo iki lho. Ngene ta, liyo ngono. Isa-isa orang rampung barang wis. Oni. Banyu yo entek. Banyu entek iki jebule banyu iki, ngombe. Ya ya ya. Rong mateng. Banyu entek gak sedikit. Yuk. Ih. Sak aku urung mateng ngono. Gimana klambi tak gawe anu. Klambi apa nek? Klambi terusan lho. Kono lho paling. Ya ya ya. Arek panas banget. Alas. Masalah. Iki klambi iki mbok mbah ora lho. Tak umbah toh. Wah, gini kaya ngene iki kaya malang sangit mbok umbah ora lho jane iki. Tak umbah paling enggak gas. Ini klambi kok ambune malang sangit. Umbah ora pecus. Umbah klambi iso ambune kaya ngene iki kaya malang sangit ora karuan. Umbah-umbah apa nggo sabun apa nggawa apa iso ambune kaya anggere ngomong gemeneng ae. Klambi ngumbah wis ora tasik gas ambune karuan kaya ngomong wis tak umbah kok. wis ngarit dhewe engko. Awas aku sawanan iki ora ngarit. Ngarit kowe. Dari sisa karmu langsung ngarit. Wis habis diumbah. Ya ambune yang ini gak jenenge telesan iki. Ono buangi yo anu lah. Nggur karo sabun ora karo pewangi. Ya ini diambune enggak kok salah ae tangine awan. Ora digugah nesu. Rasane ngono kaya ngono. Kok jan mau momen lho. Nyoco sisan di banteng kon.